Bunga Barosa, bunga teman-teman artis kita yang lain. Coba kita atur lagi. Ada pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru,
tunggal tembang campur sering kita terakit kaki suka pari suka santawis coba hadi corot tapi pun penyakan klien penbasil biada kali kemas bagus Ardian Teguh ya Revianto wonten tembang nyidap sari nek suwene pol plake ya piye so nggih wong ngosek sik ngateni sik kok tak kesusumen biasa nek player jenom ngono kuwi ngodro maneh ya piye kaose ya rombongan kok ya ora teprokane ra bareng piye to lah iya tekane ya beda-beda ana kondisi ya piye nggih kok ya macet ketoke tenanan lho Mas. Mbak Rosa. Jumbo ingkang rawuh rata-rata nggih piatul sepuh niki cocok banget campur sari nek kita aturaken wonten ngidam sari kadang-kadang saking kesupan ada salam budaya. Kasuwun saking Rian ada audio maupun dari Jaya Production. Nggih mbok pilih bakdo niki mangken pangombyong pisan badhe ngersakke lagu nggih angsal. Tanggap nggih angsal. Dono swara nggih boten napa-napa nyumbang lagu. Iki bakon sandangan ta apa kok rock bareng to. Lah ya rock sing nemu kowe sing digarap rock lho Mas. Ngono kan ya rock. Ora gorgonane iki wong piantun sepuh kok cawerti rock ketok kurang pas banget kok. Nggih. Monggo lajeng riyen Mbak Yu. Tetokno Mas iki. Lah ya mesti. Saiki kok sesuk. Sesuk nek tanggal. Lah ya kok susunan alon-alon kok Mas. Ayo. Kok ndak ya tutup dhewe to. Sing penting kelakon gremet-gremet sing penting selamat. Ayo. Terbang lipur kata-kata Supranada wonten langgam campur sari katerake mungkin pun tampil perkawang ngobyong penengahkan kagung dan ini Bapak Supriyono Ibu Suryati sakta ngobyong ingkang mijil saking lalatan Jono Krajan Tawang Harjo Bapaknya yuk Buyung manganera toya la perkara apa di makdalah eh
Kusuh mau bagus lemu guru kok semono lemu wae ye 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 kita ye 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 kudune no lereng so urung dikeproki mbok yang kota rip nggih mugi-mugi dipun tapi kanter kan iku penggalih neng ngeten Mbak Rosa pripun aku gumun karo ibu-ibu mbok sepersane jenengan tok mesam ya mesam ngerti gedene semene kok ora aku ya ngono rumah aku kok penyanyi kok ora dibangkian penyanyi kok ora dibangkian blas pijane iki penyanyi apa gajah to ora apa-apa sepenting kan suarane oh sambel katingal ngene iki to dimelakno lho Mas Mbak Rosa niki saking Manggala Yudha sampun sumadiya ari sik ri goyang titik jos masuk masuk mbak balok janon lemes menawa enak kono ketok putih apa lo mas menipu ada Anju Supranada thank you.
Kaya raya, kemewahan yang serba
pada Tuhan. Oke, ada surga di balik dosa. Satu tembang koleksian persembahan sopran ada salam budaya. Iya. Wanok ayo, wenak ya. Campur salina, goyangane kalem-kalem disik. Egolane, egolane. Ayo Pak De. Wenak ya. Oh,
Rahman. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Tapi tak pernah kau pikirkan, dari mana uang kau dapatkan. Kau cari dengan jalan haram, tak takut dosa pada Tuhan. Sungguhnya diriku ini.
Kabeh yo. Jaya Production Rian ada. Terjemahan berjauhan,
Joko gak kompak blas soalnya. Joko lah ngono lho kok nyambut kayak bareng-bareng tadi kepenak apa menang penyanyi rusak kaya. Tapi kalau sisan mana. Wayai, wayai. Piye toki. Oke. Oke, Jaya Production terima kasih untuk kerjasamanya. Iku wah gampangannya bukan main Jaya Production. Bos sing dito Mas? Lah yo Joko dhewe to. Mosok bos rek yo ngono rambut e kobong. Mesti bos sing mesti lho. Oke. Bos ki ya rambut ireng ngene iki lho. Omonge sapa nek ngene iki jementah nek ana kaya semateng kok piye. Lawani Mas we. Dah. Kok wani. Wong lanang rek cemen iki ya. Beda kaya Joko. Sobone munggah. Bodi nek ngene iki karo ngono iki Ros. Ros. Eh. Mosok bojomu cerewet kaya aku Mas? Potongan iki. Eh, potongan ngene iki nek karo ngono iki ta beda-beda lho. Nek ngene iki potongane gak wani wayah, nek kae wani wayah Mas aku iki. Kae gak bukane. Oh. Siji. Oh, bojone siji pacare sing bojone siji anake mbarep nurut-nurut. Iya kok. Iya. Setrume lho Mas. Lah iya kuwi Joko siji kurang pokoke loro telu papat lho kae apa. Seger bisanya. Kasite soso. Rosket dan Duta Caping Gunung Lemantar panjenipun Mbak Rosa yang ngaturake sugeng mirengaken tembang ibu. Bapak sini Bapak jogete. Rek nang kono lapor awake. Ayo Pak D. Ye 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 ye. Yeah, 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 yeah. Oh.
Alhamdulillah Ros. Nggih. Laris, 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 laris. Sik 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 sik. Urung e, Pak. Balene, balene, balene. Laris, laris, laris. Saka ndhuwur tekan ngisor kok ana kabeh. Ken ora sawanen maksude diete gen ana balene lho. Kok sing marahi nyawer to. Warai yo, Pak, nggih. Lah nggih warai, Pak. Lah yo kula yakin, Pak Di. Nek masrah nyawer nek gak ana sing nyontone dhisik kira-kira do isring kudu apa sing nyontone. Pak yo ngerti sinalemen, Pak. Ken langsung wuen, Pak. Lah yo. Ah, lajeng riyen, Pak Rus. Kesenipun semangat Pak Di niki. Sekere bisane. Sanget bojo loro bojo loro blah rek tekan kene Pak. Oh iya. Ayo bojo loro. He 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 he. Eh. Goyang parke goyang parke. Eh. Asik. Malayo bi. Abang biru lampu ning disco. Lampu ning disco. Awak lemu mas, dadi bojo loro. Salah bojo nel loro. Bojo sing enom. Jaluk e apa? Jaluk disayang. Ah ya mesti. Sing itu wancur, cepet nolawang. Sirai ngeluh andam tresno hoko andam waktu mikir butuwe mikir belanjane jur saiki mumet patake telung dino masuk masuk sing duwe bojo loro Ahmad. Lah kandhani sono. Kete emoh dalem iki ngene-ngene kok piye. Lah piye ngene? Sing. Eh eh ya. Wes nuruti wong tok ki angel. Sing sabar sabar kudune kudu. Goyang malah nesu dhewe. Pokoke megal mekol. Pakde rasa krokol. Asik krokol nang arep iki. Gak iso malah kaya wedhus cembleke bokonge kok piye. Saya kalah.
selos maju mundur maju mundur jaluk di sayang maju mundur maju mundur Supra nada salam budaya biar semangat goyang reki-reki Pak di rodak mepet Rosa Wigal Gigol ajur Ros jadi ini gini omongan ini gini tinggal eno sebesar bersama Supra nada salam budaya butuh hiburan kok lagi. Nah. Asik. Terima kasih Bapak.
sosialnya matur sembah nuwun. Matur nuwun sanget Pakde. Sekarut sekali belum tentu dengan tetangga bisa bertemu di ibu kota, di ibu kota, di ibu kota. Pagar rumahnya pun tinggi-tinggi, hidupnya pun sudah nafsi-nafsi di ibu kota, di ibu kota, di ibu kota. Kesempatan untuk berbagi rasa, menipis sudah tali jiwa yang mengikat warganya hingga berkurang tenggang rasa. Rasa perseorangan sikap warga ibu kota, rasa kebersamaan sudah memberi hati tingkat. Hidup selalu terburu-buru, seakan-akan dikejar waktu di ibu kota, di ibu kota, di ibu kota. Mereka bersaing dan berlomba saling membanggakan harta benda di ibu kota, di ibu kota, di ibu kota. Supranada Solo Budaya Raya Nada Audio Cahaya Production. Sama
rasa perseorangan sikap warga ibu kota, rasa kebersamaan sudah memberi hatikan. Hidup selalu terburu-buru, seakan-akan dikejar waktu di ibu kota. Di ibu kota, di ibu kota. Mereka bersaing dan berlomba, saling membanggakan harta benda di ibu kota. Di ibu kota, di ibu kota, di ibu kota, di ibu kota, di ibu kota.
yang berbakat selalu menjadi pun bapak terkotor ibu sendiri sekeluarga Resmi Seloto, Mbak Selviana juga Mas Ardian salam berbahagia selalu. Koleksian dari teman-teman Supranada Salam Budaya kita mainkan bersama dari RA. Masuk. Untuk yang punya rukat. Ayo Mbak. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, nganti rakoso dilarani. Ayo Mas Joko. Cintaimu, ku kan berharap.
Pranada. Dari beliau atau Pak Riris Sukupendasi yang di Bapak yang sini juga main ya, selain cantik orangnya sebenarnya pun juga mantap persembahan bersama Supranada. Salam budaya dan Rian ada audio Medireza Production kebanggaan di wilayah Bonekot Tagogarjo. Yeah.
Sunda Mani Persebat Supranada Salam Budaya. Saben wayah wengi mikirno isi ati opo tenano trisno iki dadi siji. Mantap anggonku mikir raono siti kuatir trisno iki bakal api keukir.
Cunda Manis sudah. Mungkin Mbak-mbak yang cantik di sana ada yang minta lagu, ada request enggak? Tidak. Ayo Mbak E. Joget aja enggak apa-apa. Lah duwite ndi? Sawerane ndi? Engko wae. Telah kembali, kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Ayo Mas. Sudah ku menanti, menanti berpadu kasih. Penuh rasanya rindu. Itu segala-galanya. Oh, tiada terkira. Itu segala. Danyu Supra Nada. Terima kasih. Ayo Mbak. Ayo Thomas. Segala-gala-gala-gala-galanya. Oh, tiada terkira.
rujak goyang. Ayo Mbak E, beri kita Mbak, ojo kosek selabar. Senyum dulu, senyum, ya, kalau dia senyum tanda
salam budaya. Lagu campur sari nena, penyanyi ne ayu. Rodok enggak popo. Pondo kebekae biar tak kelewat apa balik lah mas jaman pacaran dia aja susu-susu neng jaka kebek kelingsan warnane apa dek warna abang tangga isi perawan Pondo isi perawan blosok blosok kok tinggi takuti ketaman asmoro ketaman asmoro kebukai tiga mati wewet iyan temeko saiki kebukai kebak cerita ya timbang bae ngerti memburi sakno aku tak rene padahal penyanyine wis gudi lho Mbak Putri pipun kabare Mbak sungkem ten nggih Mbak Putri lho nggih kowe kok guyu-guyu kenapa to terus nyawang Mbak Putri lha aku ki randhe Mbah ya salaman karo Mbak Kusali meneh nggih Mbah nggih alhamdulillah ngene Mbah Putu karena karepe wis ngene iki Mbah rasa gumun apa salaman kok bolak-balik bisa wae to piye. Oke. Di. Di. Beh. Ya Allah. Lah kemana gak roh pi aku mau bu. Lah berarti ning kono mau. Lah ya penyanyi pasane koyo Rizal kok mana kok kesuwek ora kok. Lah jan kok ngene iki lho kok saya aku suwek ngono. Iki ojo suwek teko. Ah iya ngono kok. Nah iki piye ta sepira ta sepira. Kowe bayaran 120 saya aku suwek. Aja kuwatir kok tak jalukno imbok karo sing ndomah genjae to rokmu kuwi lho. Jujur menuh gak sing kene ngono to aku. Aja sing kuwi medene wong malah. Mbak iki kok ngaruh ket mau Mbak tak arep gini lho Mbak. Ngene lho kok sok. Tak gumune ibuke kaya awas men ora kok suwe kaya rok. Ibu. Alteko lemku ki. Lah dasar aku ya sumuk tak lenteng sisan. Alteko kok roke aja roke jane sing Alteko kok. Lah nanggap penyanyi rek penyanyi gali iki apa ya ono. Lah ya ora apa-apa. Aku gak ngerti ya, Bu. Oke. Jan, ya Allah. Wong sing dibutuhno sing ngene Mas. Sing dibutuhno ku ora roke sepenting wonge teko ngono lho. Heeh. Wonge ora roke. Ngene gak apa-apa ya ketok seksi ya. Ayo. Ayo ajeng ngene. Ketan sajane. Iya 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 iya.
saiki. Apa kayak apa bu? Orang so sudo bu mangan terus so. Ayah bengi nganti tekan rino. Hae mandek ya mandek ya. Kira robot. Ros, aku gumun anggar semutuk gue kok ngetok ramennya dong gue kabeh kenapa. Gak ngene iki penyanyi gali apa penyanyi apa. Oh penari gali kena kui. Nengen letak ngeri ngebel, tak ada nih bu gini. Sok sopo wae sing nembe meteng niki dikebuk petenge. Ojo ngantek keniru kayak penyanyi siji kui. Pasang nih kayak ngono kita. Penyanyi ini mas ngene ya? Kurang titi. Sentet ini ya? Tare wangi sentet nih lo mas. Sik marahi laris ya kumi. Iya iya, aku biasanya koprol bu. Lagi tak koprol ini gak ada saweran aku tetep ya merendah. Ketoprak bomban lo semesti kok ada koprolnya barang awak ya, biasanya kan kono kono mas. Kono. Aku kan antara tak kok anjlok sok kondur mengisor. Bayaran betul lima kok ya koprol barang gitu. Kandeni. Sik, ini batennya tukang soteng ini. Ini jangan penyanyi cik waret tenang. Pelaku nurut-nurut gak kayak baturi. Iya ngono, rakyat tengok-tengok. Barangnya menang wae kok ya tekan. Bu, resepnya langsing ya bu. Wah aku nak gunung di gede kayak mangan terus ya bu. Ngono. Pengen langsing. Pengen langsing tapi. Piye? Duit mangan apa koropo nul pasti nul lawan. Ngelah mas aku. Ngelah. Nah, ya aku itu yang mau. Dilelah kok omah ki aku yang semarat kok di gede lo ngelah. Potong ngambeng ngegrameh ngerona pangan bu pangan terus ngono kok orang kon lembu. Padahal aku bu wis diet maamku lo secendok secendok. Oke. Caketan saja hati. Enak ya. Hiburan Mbak Rosa. Wong urip butuh hiburan. Lah nggih. Wong urip tanpa hiburan ibarat kok mesin tanpa mandek berarti. Ayo. Moga Gusti
Matur nuwun Bu. Matur nuwun. Lah kok kowe nang ngene kok. Terima kasih. Iki piye kadoe iki? Iwi. Angel-angel aturane. Iwi. Iwi. Angge tok Bu wis ngene lho Bu. Yo. Ayo ben tak sawar. Oh ha. Barokah, barokah, barokah ya. Semene jek sehat ya Mas. Alhamdulillah. Mbah kula dungake ya Mbah. Muga-muga sok nak tua aku ya joget terus ngene iki. Malah kira-kira luwih parah nek ya. Bener Pak, aku mah terus kok kene. Dongo ge sing apik. Muga-muga si Mbah Putri panjang yuswanipun. Maksudnya Mbah tak kon dungakne aku. Ngono. Nggih dungak ndi wong ngene. Kok kowe iki lapo sing jek nopo. Lho ndi. Nggih. Tak kon dungakno muga-muga ndang tok bojo ngono lho maksudnya. Untuk banyak terus marahi kok. Sabda Pandita Ratu, mongi sliramu dada Mbak Putri, jos, enak yo. Moga Gusti ngilahi tresnaku bakal kinowo. Tersun Mbah, ya Allah, muka-muki panjang umur nggih Mbah, sehat selalu.
Fatka. Singa diri otori andut-andutan. Andut-andutan. Goyang kiri kanan bikin penasaran. Oke yuk masih bersama-sama berada dan kapolam sore penonton kesenangan. Kesenangan. Bung Riok makin asik dengan goyangnya. Dasar nasi memang lagi apes tenang. Penari jatuh keberatan Rioknya. Satu perahu mengambil pesan sebenarnya ada salah budaya. All artis yang Ponorogo. Barusan. Satu mbak. Ada audio. Saya produksi. Lo wes. Ayo Ros. Sentetek yuk bah no. Jangan tak lah juga tanam biar aja. Juga tapi dong ya. Sayang anak, sayang anak. Sorae sing nontonmu bengi bunderan. Tak sokyo, tak sokyo, tak sokyo. Ada juga suara gemelan. Tari Riok asli dari Ponorogo. Tari Riok asli dari Ponorogo. Oke dengan berakhirnya tebang Riok Ponorogo. Proses berada sama di sini. Terima kasih untuk mengangkat selalu Rian ada terima kasih untuk Jaya produk terima kasih selalu menjadi beban terima kasih kuatkan terakan matruun kurang lebih teman-teman sebenarnya ada salam budaya ya oke ya mohon maaf assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekali merdeka tetap merdeka terima kasih thank you maturnuwun.